Dikungkum dikunyah. Assalamualaikum kanggo semuanya. Reang menghimbau ya kanggo para pencari nafkah sing menggawe bengi kudu hati-hati saking wis mulai musim tanam. Tanduran wis rada gede. Jadi biasanya petani ki mengantisipasi tikus ki nganggo metode setrum. Wah, ning guri kok. Ku, gini ki. Ana listrik kini, lampu kini gal-galang ki. Ya was himbauan kini. Kanggo sing para pencari nafkah bengi-bengi ki. Terutama kanggo ngobor kodok ya, hati-hati ngobor kodok ki. Ngobor kodok, sing ngobor welut. Pokoke mah ngobor manuk sing bengi-bengi lah, menggawe bengi lah kudu hati-hati ya. Dideleng dingin. Sawah sing ana setrum endi, sing ana lampu endi, soalnya bahaya. Usahake korban jiwa, guys. Himbauan kini rang mah. Kanggo keselamatan. Pokoknya mah kanggo pencari nafkah sing menggawe bengi kudu hati-hati. Ku ning guri reangku, ana setrum ku. Ya kudu hati-hati. Awas ya. Aja sampai nyawa melayang sia-sia. Arane gawe menggawe kana. Menggawe mah railing. Ngobor welut ya katone wong welut bae weru ning listrik ning setrumku. Jadi hati-hati ya kanggo pencari nafkah sing bengi ki, kanggo pengombor welut, pengobor kodok. Pokoknya masing usaha bengi lah, kudu hati-hati ya. Soalnya kok ning guri kok lampu ya anune mah galeng dipai lampu kabeh, guys. Jadi supaya weru lah ana wong pengen liwatku. Ah, tandae bakal ana lampu ki berarti ana listrik ke. Ning galeng ki ngisor galeng dipai setruman. Ya kapriyen maningan, guys, wong taniku. Bakal dimongkononaken pratal. Efektif anune mungkin nganggo setrum ya bahayae gede nang manusia ki. Bahaya gede banget. Ya tapi priwit maning ningan. Di oprek-oprek angger bahaya beritku. Lamun di setrum ya mending ki. Nganggo setruman ya iki mah himbauan ya, awas. Hati-hati kini kanggo sing menggawe bengi ki. Terutama wong ngobor welut, wong ngobor kodok, wong ngobor manuk. Wong nyetrum lah pokoknya mah. Hati-hati ya. Oke, salam petani Nusantara. Dikungkum dikunyah. Assalamualaikum kanggo semuanya. Bye bye.